Mula kudu dipikir tenanan, sadurunge menempuh bahtera rumah tangga nek iso ibarat wong silat iki kudane dikuwati dhisik. Oh ngono. Iya, aku karep ben ora omong dhewe dituturi, aku njaluk tutur-tutur. Ben dituturi karo pepundenku sing saka Ponorogo. Yang lama tidak jumpa. Wah iya, Mbak Yulusi Brahman ya Mbak Yuku ya ibuku ya pepundenku ya guruku ngono. Wah, suwe ora ketemu. Monggo Mbak Lucy katuran jumeneng wonten ing sasana budaya menyapa warga masyarakat Sombron yang malam ini mengadakan acara bersih desa. Mecah sepining suasana sepoti nganggo praon. Karep ben gumyak suasana bengi iki. Ya, monggo Mbak Lucy katuran jumeneng. Ya yuk, dados. Wilujeng dalu Mbak Lucy. Wilujeng dalu Den Mas Akbar ingkang bagus piyambak piyai kang bagus prestasinya luar biasa asmane nguncara sak nutwantara. Amin. Gantenge ora kok ilok pribadine sae. Piyaine sabar wis pokoke lek ngelem ndak karo-karuan. Nek ngelem Mbak Lucy percaya nek ngelem kula penonton Sombron niku percaya. Sing semune ndak percaya ki penabuh-penabuhku. Kancamu dhewe. Soale ngerti. Kita meragukan ngono. Kenapa panjenengan tadi di bawah dikroyok ibu-ibu? Kenapa Bu Lucy? Tanya sama saya. Jadi ibu-ibu niku seumuran saya niku mesti hatine padha. Lek mirsani Mas Akbar, duh baguse. Duh eloke. Piyayi kondang duwite akeh. Wah. Ibadahe sae. Wah. Ora tahu mambu wong wedok. Lek kari dhewekku lek sik urung iki. Piye. Dadi yo cara wong ngono mantu idaman. Ya ta Bu ya?
ibuke langsung leres tahu Mas Akbar sampai kula badhe foto mawon mboten anu wau dikroyok para ibu-ibu lah. Itulah wajib kita hargai. Kita seorang seniman, kita bukan siapa-siapa tanpa para penggemar. Betul, nggih. Kita bukan siapa-siapa tanpa para penonton sedaya. Betul. Kita bukan siapa-siapa tanpa teman-teman netizen. Lah, itu semua saling membutuhkan, seiring sejalan berkesinambungan gitu. Dengan mereka fan kepenjenengan, mereka juga memberi rezeki dan berkah. Loh, doa tiang sementen bane iki pasti ada yang diijabahi. Nggih, leres, Bu. Nggih to? Lah niku dadi intine nggur matur suwun tok niki setiap pagelaran sing rawi sementen bane. Niki luar biasa, apalagi Den Akbar ini masih dalang muda. Tapi wis disengkuyung. Yang hebat lagi Piai Sombron. Wis to, dalang endi sing ora mlebu nganjuk. Tapi Piai Sombron tidak kelain hati memakai putra daerah sendiri untuk ditampilkan. Tepuk tangan Astabrata, tepuk tangan untuk masyarakat Sombron ya. Khususnya terima kasih untuk Bapak Lurah yang telah membimbing teman-teman semuanya bisa sukses pagelarannya seperti ini gitu. Masyarakat yo berukun estu kula dugi wau sami grap ya semana luar biasa. Sampai niki kula kewareken. Teko niku wis rawon. Ning kene lho pehak aku lho omuke diwehi pecel. Sapa sing menehi mau? Mosok aku duwe 3 piring. Aku mbok kira wedhus. Aku ya syukur tak tampa. Lah mari ngono penonton ya ngirimi nek pok mi. Allah Gusti Allah, peh bintang tamune sapi dikira panganane sak krentek. Tapi luar biasa lek ora panitia gemati mboten wonten. Mboten wonten estu. Lha tekono niku dobel kabeh 2 piring, heruwe 3 piring. Niku lek mboten gematine walah anu panitia luar biasa saya acungi jempol ora kursi siji ning 10. Wah nggih. Dadi niki lek seniman iku kadung kopen ora kaya seniman nggih to Mas Akbar. Nggih, leres. Tapi lek kadung kere. Nggih. Anten niku tetembungane, seniman ki nek wis kadung mulya ngungguli raja, nek kadung rekoso ngungguli kere. Lah diomongi, ki tenan kuwi. Wis lek ngelem yo kaya mbuh ya lek kadung lek kadung kejungkel ya diidek-idek kaya mbuh. Terus pundi kabare Dimas? Alhamdulillah pangestunipun Ibu Lucy, Mbak Yu Lucy pinaringan sehat kebagas warasan. Wis tak arep-arep tak kira wi lali jenengku. Ora morok setahun. Nggih. Aku mendem apa Piai Akbar ya aku yo. Gelak. Tanggapan Rangga Lucy Brahman tak dongane ngene. Cos kowe aku. Pak gelak. Tujune ke cintaku kok ya moden kene. Nggih. Aku wis plek karo Pak Lurah. Nggih. Asmane Pak Lurah le. Nggih. Agus Harsono, ngerti ya? Nggih. Tegese Agus Harsono kuwi nek tegese menurut bahasa Jawa dan bahasa Arab sama. Pripun? Agus itu tegese bagus, baik, lelaki yang baik, lelaki yang berpengaruh. Lelaki yang bisa dicontoh. Seorang pemimpin yang iso pinunjul lah. Wis pinter Piai kene milih Pak Agus. Dan cocok karo asmane. Pak Agus nggih. Lah bener. Terus jenenge moden sapa? Pak Toifur. Aku jane wedi lek moden iki jane. Nyapa to dadak wedi, Mbak? Nang ndi iki sirik aku karo moden lho, Lek. Kok iso sirek, kok iso pegel nyapa? Ora wedi aku, enggak pegel. Nang ndi-ndi nggawa tali pocong kok. Salah tembung sithik nek dibuntel kowe. Salah tembung sithik ditalken kok. Tapi malam hari ini beliau adalah ketua panitia. Sing ngundang Mas Akbar Astabrata kan mboten kata lupen kula katut dalu niki matur sembah nuwun. Alhamdulillah. Mugi-mugi sederek mriki sedaya kalimpang reken rejeki ingkang kuatah barokah. Amin. Diparingi panjang yuswa. Amin. Kathah rezekinipun. Amin. Sing dereng kantuk jodoh ndang pikantuk jodoh. Amin. Amin. Ya Rabbal alamin. Kowe kok banter men. Apa saja wis arep pengen to? Nggih, pengen ning ora pengen rabine ning pengen karo. Ayo. Maksudnya pengen menjalin hubungan itu gimana? Ya lah ya pengen ya mumpung ibune iki sik enom ya to ya sik patut. Patut munggoni ya. Engko lek mosok kowe rabi ngenteni aku sing ngene. Ngene ya. Boten ngoten lho, Mbak Lucy. Kula niku nyuwun pitutur dan arahan panjenengan. Bagaimana tips-tips seorang wanita, karakter wanita seperti apa yang pantas dan
untuk mendampingi seorang dalang kados kula niku yes. kados pundi? Wanita yang model piye ngaten lho. Model sing dundampingi seorang dalang apa nek Akbar? Nggih. Piye? Iji ganteng ya toh. Piyayine. Wong terkenal akeh. Iki ameng-ameng nyawa. Oh. Lek kur wong wedok sing biasa-biasa ndang pedhot. Duwe bojo Akbar iki kudu mentale kuat. Yonine iki cara wong hokine kudu seimbang. Karena sampean kuwi rezekine gedhe. Amin. Ning godhomu ya gedhe. Nah gitu. Nggih. Ngono lho. Ana tetembungan. Iso terus begagah. Ana tetembungan anu nggih Mbak Lucy nggih. Tekane bondo bareng karo tekane coba. Lah bener. Jadi mengke lek jenengan wis palakrama, kuwi sing mbok gawa ki ya ora ku rezekimu tok. Rezekine bojomu. Nah, syukur sok iki nyapa miku kok mudar. Anu mate. Amit yo sewu. Mudar kok metu. Maksudnya niku ngeten lho. Nyong bojo dalang kudu abot, kudu lembar dodone. Ya. Paling ndak sudah paham dengan dunia seni. Umpama garwamu dudu wong senian, ya kudu mempelajari piye bagaimana toh seorang seniman. Bagaimana entertain. Aku ben aja sok cemburuan. Ya iso cemburu tapi ndelok-ndelok ya. Syukur bagi iso seiring sejalan. Nah, lek dalang karo sinden kuwi ya ora apa-apa. Luwih kenceng meneh. Dadi angkan-angkan kowe lek pomo arep nglirik wong liya tiudeng ngono wis enek sing nyulek matane sandinge. Mboten ngaten lho Mbak Lucy. Tegese didampingi saben dina. Aku ki nek rabi sinden niku anu sing tak kuwatiri siji. Apa? Nek karo sinden nak biasane budal kok tanggapan terus bareng. Iya lho, lah iya no. Mobil, iya nyambut gawe bareng kok tekan. Nggih, tekan omah mulih ya turu bareng. Iya lah nek bar tanggapan awake kewesel kabeh terus turu, sesuk ndak enek sing masakne ora ya kowah-kowah lho, Mbak. Loh, justru itu. Makanya lho sampean tanya. Nggih. Bagaimana Bulusi? Bulusi kados nah, walaupun Bulusi itu melek sampai teko esuk. Nggih. Pagi kopi niku mesti cemawis. Pagi melek moto langsung masuk kantor. Ning lek jam 1 jam 2 ya tiung. Itu wis wajar. Tapi kalau itu seorang perempuan yang sadar tanggung jawab, wis aja samar lek keluwen. Jenenge jodoh itu saling melengkapi. Ngono le. Nggih. Lah golek bojo apa golek pembantu? Oh nggih. Nah, betul. Ngono lho. Tapi sekarang ada uang gampang. Bro. Ngaten nggih, ngaten. Tapi kula mengakui ya Bulusi. Jenengan niku wanita yang kuat, perempuan yang hebat. Ing atase bengi nyinden. Isuk sampun dinas teng dinas pariwisata nggih. Nggih. Kula niku nggih rekake nyonto jenengan. Oh alhamdulillah. Rekake bengi apa ki ndalang isuk no karepku jajal-jajal neter keterimane ngurip. Iya. Jajal tak nyambut gawe dadi guru aku. Nggih, alhamdulillah. Terus kuat. Bengi, wayang isuk guru. Nggih mboten kuat niku kula. Oh ndak iso. Malah kanca-kancaku astabrata niku malah nggo juluke kula. Ya napa? Malah padune dadi guru arep gendak murite. Lho ngono ku lho. Apa ya ndak omongan sing elek to ngono kuwi. Keterahno pikirane cah Sai Victor ya. Ngono. Ya. Justru jenengan itu piye apa? Maksudnya dhek ya ora kuat manuler. Ya, wis wajar to. Mboten tenagane sing mboten kuat. Tenagane bener, karena jenengan kan jejeg atau sinjing. Nggih, dalang nggih kan tanggung jawabnya berat mikir semuanya. Tapi kalau garwane sinden iku pun kulino melek bengi. Jadi kalau pagi bekerja itu fisiknya biasanya kuat. Kalau punya kemauan. Yang penting niku kemauan. Kabeh sing nuntun karek garwane, Mas. Ngono lho. Nggih. Wes mudeng. Mudeng. Nah, golek sing bojo sing setrong. Nggih, setrong. Oh, kine gede. Nggih, amin. Lek perlu sing ora usah oleh kono ya ayu wong sampeyan ki bagus. Nggih, amin. Ora apa-apa lek duwe bojo rada galak-galak sithik kaya Mami Lucy gak apa-apa. Oh, ndak apa. Wong galake sregep kok, setrong. Galake malah sregep nggih, Mbak. Loh iya, justru wanita yang keras itu mandiri, sombok banting-banting sembarang. Wah, bisa tak banting-banting itu. Lah nek kan bojo alus, malah kurno ngas nangis no ngerti akbar disanding sinden ayu-ayu kurno ngas nangis malah ndang stroke. Ngono lho. Masaku. Jangan melihat figur wanita, wah kasar. Wah, kuwi cempreng justru wanita yang seperti itu tangguh luar biasa. Luar biasa. Matur nuwun pitutur dan pituduh itu. Wah, sami-sami tole akbar. Ndang apa dileksanani mumpung aku sik ruso. Pokoke nek aku sok rabi Mbak Lucy tak undang lho. Harus ikut meramaikan. Alhamdulillah. Wis tak
penke. Nggih, mergi rabi niku prinsip kula niku syaratnya wonten kalih. Iya napa? Kalih sinten. Ya. Iya bener. Pinter we. Iya iya. Kalih sinten ya lek secara ekonomi pun mapan ya. Amin. Pekerjaan wis oke ya niku kalih sinten niku mau. Lah nggih niku. Makane lek enak